Hmm. Iya, aku tuh. Mbek goyang tapi nggak tahu pun. Nah, yo wong kuwi mau dipijet tok. Aku serah kuwi. Iya. Pijet tok ngono dibuka tok mari ngono terus maren. Dan kan maren delok nih judul dan kan maren. Ini jatuh blok. Yo rolikur menit tok. 13. 13 menit. 12 menit iki. Mulai genepno sak menit. Nice.